Kanjeng Ibu. Dasar Malendra ingkang ayu endah sulistyaning warni bebasan Kanjeng Nandra turah rupa kirang condro. Miyos Hamidha dari ingkang temurun Narca padha saking kayu angan jumbring salaka. Keparengna hangasta busana cara kaputren Surakarta dening Rat. Busana ingkang sarya retna sinulam benang kencana pating Pancalarat pating sepuh Yarya Pasuryaning Sri Atmaja penganten putri. Sesareng padaling pasuwanan Sri Atmaja penganten kakung saking sasana panti bali busana. Kinarya rinacik busana cara kaprajuritan Surakarta dening Rat kinarya jejering praja. Kang asta wuluk Jaladara kang songsoan sinangsa agung kinalungan sekar melatir nonce minggah dados negondo aroma ngambar-ambar saking lumaksana ning Sri Atmaja penganten kakung kadherekaken sedaya para sentana sanak kadang wadyabala kinarya gendobryok hangasta busana ingkang pawarni-warni amung tansah endah kang sinawang edi kalawan peni. Sedya tindak ing Sri Atmaja penganten putri saking sasana Palenggahan. Awit menika wata warnane ketingal caturing netra pucak undharandir pratandha nuwuh katresnan agung ketingal kinelawe astaning Sri Atmaja penganten kalih asta pambalangan kang tinarani gondang kasih. Winales Setya Sri Atmaja penganten kalihipun kepareng sinalaman asta siniram tirta suci saking Bokor Kencana kang dinarani tirta setaman Mancawarna ya tirta Pawitasari ya tirta suci hataning pangajap. Mugi lumaksana ning Sri Atmaja penganten kalih kanebahaken saking suker naring jagat suci manahipun suci kapribadenipun. Satriya kembar ingkang sampun kepareng tanggap sasmita sulih nyalira Arinokar Sekar Taman Sekembaran Pratandha papujaning Dewa Daru Jaya Daru. Pratandha tanggap ing sasmita ageng bekti Sri Atmaja penganten putripun kepareng ndhodhok sak sebo sinengku suku tapake asta sowan jengandika Sang Nata ngarsanipun Sri Atmaja penganten kakung. Pasuwanan Sri Atmaja penganten putri hamaminta supadosna ing sak mangke dadosna pangayomaning kula swagung patuladaning sedaya para kawula. Ageng katresnan raos bombong manah Sri Atmaja penganten kakung ketingal kinelawe astane njapes mestakaning Sri Atmaja penganten putri. Jumangkeng suku Sri Atmaja penganten kakung pun kepareng tinijak tigan wonten ngarsanipun. Tinijak ing tigan pecah blabar saterambane dantaning pangajap dadosna kakiyataning anggen palelumban bebrian agung. Pralem tika dening sak mangke Sri Atmaja penganten putri tansah pinaringan wiji sejati ingkang saged rinata jalma arupa putra ingkang soleh putri ingkang saleha. Sri Atmaja penganten putri senajan to wigah-wigih tanggap ing sasmita pun kepareng basuk sukertaning tigan wonten ing suku Sri Atmaja penganten kakung dataning pangajap.
Mugia ing sapanggentan sama sasarengan sayuk saeka kati Pratandha ageng katresnan ing menika wata-warnane Sirat Maja penganten putripun kepareng Undhan Nuswantara jejer wonten sisih kiwanipun. Terus bombong manah tiyang sepuh kalih pratandha pamboyong ing Sirat Maja penganten kekalih kagendhong broyong kinalungan sindur mustaka weni pamboyong wonten ing pertapan Kyai Ngukir Dambar Kencana. Raos bombong manah tiyang sepuh kekalih mirsani putra wayah ingkang sampun wis waning dewasa. Pratandha ageng katresnan rinataning Sirat Maja penganten kekalih kadherekaken sameta wonten ing pertapan Kyai Ngukir Dambar Kencana. Nuninggi pertapan ingkang sampun rinunjeti kalawan peni endah kang sinawang sedaya tetanduran ketingal ijo royo-royo gemah lipah loh jinawi lumaksana nolonan saya dangu saya caket bebasan kang tinarani ing ngarsa Suntalada ing madya mangun karsa tuturi handayani ing ngarsa paring patuladaning sedaya para kawula dasih ing madya winangun karsanipun Sirat Maja penganten kekalih tuturi den handayani sanak kadang wadyabala general byok andum ing pandonga murih ing kawulujengan lumaksana ning Sirat Maja penganten kekalih sedyapun rumaket wonten pandhapan kang tinarani Kyai Ngukir Dambar Kencana awit menika wata-warnane madya ing jejer praja dalah ing perwesweri senajan to dadosna raja sedina ratu sedalu awrat ing kapribaden tansah bekti setya arip lan wicaksana nggih Pak cekel pundhake penganten lanang ibu nyekel pundhake penganten putri berikan doa terbaik pada putra putrinya embus di kening ataupun ubun-ubun lalu dudukkan monggo bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli Bismillahirrahmanirrahim. Kepareng hanggel nggono laras Sirat Maja penganten kekalih wonten pertapan Kyai Ngukir Dambar Kencana. Pratandha ageng bekti ngarsanipun tiyang sepuh kalih nyalira ing Sirat Maja penganten kekalih jengkar jengandika sowan ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu ngaturaken sungkem ing pangabekti. Sungkeman Mbak ya tanggalkan dulu keris mempelai pria monggo Mbak tanggalkan dulu kerisnya. Tindaknya Sirat Maja penganten kalih saking sasana palenggan Kyai Ngukir Dambar Kencana. Tindak sesarengan gegandengan asta prawantika ing sakmake mugia tansah hantut runtut runtutan boten ginggang sakretma paribasane. Sirat Maja penganten kalih sampun tanggap ing sasmita sowan jengandika ngarsanipun tiyang sepuh kalih duke nalika semanten. Kanjeng Rama Swangkawa ngarsa panjenengan ngaturaken sembahing pangabekti kula kunjuk. Minggah tiyang kula nyuwun tambahing pandonga pangestu ing kala lelumban bebrayan agung pinaringana kawilujengan Kanjeng Rama. Anakku nggih kang tak tresnani. Sowanmu wis Rama tampa pangestu kuwae tampanana nggih. Kula tampi asta kekalih tinapun diwonten mestaka dados nujimat paribipun paduka Kanjeng Rama. Iya ya anakku. Sumendal raos batur semanah tiyang sepuh kekalih hamirsani putra wayah ingkang sampun wis waning dewasa.
Pratandha ageng ingkang tresnan maneka ngarsanipun besi kang akarya dumadi supados andum ing pandonga ngarsanipun putra wayah. Pratandha ageng ingkang tresnan ingkang boten tinucap wonten ing lisan kandhek wonten Pandulu Jangga ketingal rinatasing wispa bebasan Mutiara Rinonce. Paripurna pasuwana agung Siratmaja penganten kekalih tindak sauntawis sowan jangandika ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saking Siratmaja penganten kakung. Siratmaja penganten kekalih sampun kepareng ndodhok sak sirba senengku suku tapaking asta do inguni. Aduh Kanjeng Rama. Sowan kula ngarsa panjenengan ngaturaken setahing pangabekti kula kunjuk. Minggah tiyang kula nyentambahing pandonga pangestu anggen kaluluban beberan agung pinaringana kawilujengan Kanjeng Rama. Anakku nggih bocah bagus. Ya mung suwangu wis Rama tampa pangestuku wae tampan ana nggih. Kawula tampi asta kekalih dina pundi wonten mestaka dados jimat paripipun paduka Kanjeng Rama. Iya anakku nggih. Bung Rama caos sumping kang tinarani jambus kalimot sadaya ing kono madyaning kawilujengan kanggo mutraku nggih. Kinarya ageng katresnan ros bombong manah menika wata warnane swan jengan dinggo Siratmaja penganten kalih ingkang sampun tinampi. Dados niraos bombong manah Siratmaja penganten kalih ingkang sampun nampi pandonga saking yektining tiyang sepuh kekalih. Sakundering paripurna Siratmaja penganten kalih kandhap wonten ing pertapan keng ukir dampar kencan ori nenggara ceneng adicara kalajengaken. Sedya Siratmaja penganten kalih sampun hak lenggana laras madya wonten pertapan keng ukir dampar kencana. Awit rencening adicara kalajengaken adicara cucur curah tampa kaya bondo bandu lan sapinunggalane pratandha karya karti saking Siratmaja penganten kakung arupi Mas Picis Raja Branabanda. Kersanipun Siratmaja penganten kakung den kucuraken ngarsanipun Siratmaja penganten putri. Pratandha tanggah tanggung jawab anggenipun ngupakarti wonten ing jagat Nuswantara kinarya sulih salira kangge gegesangan wonten ing jagat Nuswantara. Madya kucuraning Mas Picis Raja Branabanda Bandhu miwah den curaken ngarsanipun Siratmaja penganten putri boten tansah ngujuwane. Raos bombong manah Siratmaja penganten putri nampi ingkang dados kucurane. Awit samodene raos syukur lan boten ngujiwane dipun tampi kanthi lega legawaning penggalih. Sedya kepareng minggah wonten ing siti inggil angka sepindhah ginaturata sang putri Domas sekembaran ingkang angka kalih. Caos dedaharan ingkang sameta arupi sekul pethak lalapan gegodhongan dalah lalapan empal menjangan. Pratandha dedaharan ingkang dipun keparengaken Gusti kang akarya dumadi kang tinarani dedaharan ingkang halal. Sedya awit menika wata warnane mugia Siratmaja penganten kalih ing sak mangkitan sana hantut runtut rebutan pantut. Bebasan hani wiji gandeng renteng-renteng boten ginggang sak retmo paribasane dawa panjang tinucaping dhuwur punjung kawibawane. Sinulaman sekul pethak gembul bojana Andra Winaka pralantika saking sedyaning ganti Siratmaja penganten kekalih. Monggo saling menyuap ya. Wah, tatap wajah kekasih. Bismillahirrahmanirrahim pelan-pelan. Oke, selanjutnya masih pegang nampannya Mbak E yang nyuapi mempelai pria. Monggo Mbak dipun tunduk ya.
Oke, pegang dulu. Masih yang pegang nampannya. Mbak, tangan kiri dijanggut tangan pria. Tangan kirinya Mbak tangan kirinya. Iya, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Turun. Gantosan. Masih sing dulang genti, Mbak sing nyekel nampane. Cekel janggute Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Alhamdulillah. Saking paripurna ning dedheran Sirat Mojo pengantin kekalih kang tinarani adicara sempalan ingkung. Nggih, tarik 1 2 3 sampai putus. Iya, angkat tunjukkan ke kamera. Mangga. Siap. Sampun. Letakkan, diambil yang paling lunak, disuapkan. Monggo. Nggih, disuapkan riyen. Ojo cekeri yok yoyoki ngajani malah cekeri gegeden ceker ki atos. Mangga. Pratandha ing sak mangke Sirat Mojo pengantin kalih amung tansah sayuk saika kapti anggenipun ngupakar wonten jagat Nuswantara. Oke, lanjutkan seperti tadi gantian Mbak nyuap dulu. Pakai tangan kanan dan tangan kiri megang janggut mempelai pria. Monggo alon-alon mawon Mbak, alon-alon mawon. Tangannya nggih bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillah. Gantosan Mas. Yang pertama sekali di dalam rumah tangga ingat, jangan engkau tunjukkan harta yang berlimpah, jangan engkau tunjukkan wajah tampanmu, tapi tunjukkanlah cinta dan kasih sayangmu. Mungkin apa mboten Mbak Coba dengarkan. Ya. Kemudian untuk segala halnya urusan rizki dan lain sebagainya, wallahu rabbi, Allah yang akan menentukan. Awalilah pernikahan itu dengan rasa betul-betul saling mencintai, tidak pernah dipaksakan oleh siapapun. Itulah yang terbaik. Dan niatkan dalam hati Anda menikah itu karena mencintai karena Allah. Nggih Mbak Ege, bukan karena gantengnya, bukan karena cantiknya, tapi karena cintanya Allah. Monggo. Dan disinilah cerminan bagaimana kasih sayang itu mulai ditanamkan sehingga nanti untuk melangkah kehidupan yang baru. Para rawuh sami, awit saking paripurnaning adicara panggih ing Sirat Mojo pengantin kalih matur nuwun kanthi sanget ingkang nyalira rinataning adicara dari Vita Makeup Wedding Organizer yang ditunjuk sekaligus sebagai skenario utama, kemudian didokumentasikan melalui fotokomu profesional fotografer yang sekaligus juga diabadikan bersama DVS Shooting yang tentunya bekerja sama atas event organizer ataupun biro jasa perlengkapan pesta dari Vita Makeup Wedding Organizer yang dipercaya sebagai fasilitator utama untuk siang kali ini, dan alhamdulillah sudah melaksanakan dengan berbagai aktivitas sesuai dengan schedule jadwal yang direncanakan dan diskenariokan. Juga tentunya tak luput dari kita Bayu Musical Production akan selalu dan tetap setia menemani Anda di sela aktivitas. Setelah paripurna acara-acara resmi, maka kami akan tetap hadir di dalam standing party untuk menyambut dan sekaligus menemani setia untuk relasi tamu undangan yang hadir. Saking kawula kata lepati penuhun agung yang pangpunten masono wedal kalajengaken adicara sinar pinilih. Ini buat keluarga besar mempelai pria ya. Mungkin waktunya terbatas. Silakan untuk ambil posisi untuk foto bersama dulu. Kemudian dilanjutkan dengan keluarga mempelai wanita. Ya, untuk teman-teman pengantin nanti belakang aja fotonya ya, biar keluarga dulu ya. Nggih. Tak dongakne pokoke sing wis foto karo nganten muga-muga yang ketularan dadi manten. Amin. Matur sembah nuwun, katuran sugeng pinarak lenggah kanthi segetso.
Matur sebanun. Oke, dan hadirin, setelah paripurna satu rangkaian acara temu pengantin, kita lanjutkan dulu sebuah fish daripada kita Bayu. Mohon izin karena sudah menumpuk dan ada beberapa atensi, maka untuk sementara vokalis kami cek nganggur dhisik nggih. Dan saya Bu, tapi ojo dirasani lho. Mungkin dirasani deh penyanyi ini makan gaji buta, ngono gak jadi gak enak aku. Tapi yang jelas saya punya harapan bisa berbagi buat Anda, berbagi waktu yang kepingin hadir di ini pentas dan untuk mencoba suara-suara merdu Anda. Inilah sebuah kapasitas kami dan tentunya berharap akan menjadikan suasana jumpa yang tetap bersilaturahmi ramah buat Anda semuanya. Oke, kita awali melalui satu permintaan. Saya persilakan langsung buat panjenenganipun Mas Kaswo. Mohon maaf sempat tertunda tadi ya. Enten ya, Mas Kaswo. Sampun tindak. Oh, monggo. Oh, semoga Mas Kaswo. Kalau dari